Kang sen ing sen nakula miwah Sadewa bagus rupane putra kekembaran karenggo marang busana sak mandhaping Kang sen ing sen mantri Panggawa ngantos samber wonten pangurahan Jawi papan liar ngantos wonten ingkang mangku epok nyangking songsong ceret tunggul naga gulmala arga walika banyak dalang sawunggaling bule sekawan dasa sekawan pucu sekawan dasa sekawan katingal jejer panjer tumpuk jonjong aya amber sekelar sepapan segaca solowangi sami mangembo peksi jonggo lelono paksi ateges manuk jonggo glathik lelono alap-alap kaya manuk glathik sinambring alap-alap padha pating klosot padha pating jepiping ajri katimbalane Sang Prabu Darmakusuma nalika mangke Dalang Kandhabana sedya nindakake aji dura sembada aji demunung sawiji grawa ngagara sembada pantes sampun katrangan tiang gelar inggih sediten datan tutuk sedalu datan tumai temonyo katingal balu-balu rambatan kembang gading tansur runci-runci oboro-bore mancung pepeti ponang cinarito nindakake larase waspada sak kedaping netra sak lekere wartana agama gemeng aji tinajer ning widodama Retan kembok kembang nepa buti mangkana
yen tan mikane rasa yakti sapi asa baler sepa samu sama sane pasa buat lela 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 gaya gaya leling semi ing sunadeging dalang sejatim kang wis ngraso busana papatem kang wenang purba masesum kelir pangelaring jagatem krawat nyom nira katon pandututing ati belandar nyom katon sang nagara bliken nira rajeking wesiam penancik nyom penancaling bantala mlarapan nira gambaring bumi krojok nyosonggopo rum pintarum kaunduran jagat segara madu menika boten lepadatan lora sidik permana ingkang rawuh wonten dalam Cintaka Pura Negari Ngamarta namung prataning Kakang Mas Ratu Ndwarawati Kaka Prabu rawuh paduka kaparenga ingkang rayu Ratu Ngamarta Prabu Drema Kesuma ngaturake pasenggan panakrami mugi punjuk pada panjenengan Kaka Prabu sinten to ingkang obor-obor ingkang kula peteng babat raos ingkang rungkut menawi mboten panjenengan Kaka Prabu wayangku gambar paesanem kotaknya kayu cendonom toto pira bambuka isining nyawom kelawan sukemom wenarana ucare si apa noranonom barang ujaring si biang Gusti mung paduka kang kuwasa nyembadan nom setya kulum setya kulum oh Yai Samyadi ila
napa panjenengan tinimbal ingkang Raka Ratu Ndwarawati sadèrèng wonten petai pratala sampun kula cadhong asta kekalih kula cencang wonten pucaking Kemo. Sumono luntur wonten dada dados lega-legawan tias ingkang Raka Ratu Ndwarawati. Semenom pratane ingkang Raka Ratu Ndwarawati mboten wonten malih kang kula aturake salam taklim kemawon mugi punjuk padane Yai Mas Ratu Ngamarta Prabu Dremokesuma. Koko Prabu, Yai sami aji nggih. Mila panjenengan ngaturake salam taklim kula tampi asta kekalih. Kula cencang wonten pucaking Kemo lunturi wonten dada ndadosake teja nurbuat. Pusana rawuh paduka sampun ndadosake panggalih. Sebab ingkang rayu tasih dreng saged peparingan miwa panjenengan. Setunggal dodot kang raga busana kang prayoga. Tetedane cara ose ageng toya sak permbono lelepat kawula kemawon nyuwing donga samudra pangat sami Koko Prabu. Yai sami aji Koko Prabu nggih. Sadreng panjenengan semurup ingkang raka nggih sampun mangertos. Bilih wonten paunglenger Kemo Saita Pinarasasra. Kula embakaken tiyang sare mboten pindah-pindah langkung rumaos penapa karangan saking panjenengan. Rumaos ingkang Raka Ratu Ndwarawati badhe cumadong sabda timbalan panjenengan Yai Samyaji. Syukur mangayu bagya dene napa panjenengan menika sampun mangertos sadèrèng kula paringi semu. Wusana rawuh paduka menapa kanthi kabar suken Koko Prabu. Angsal pangestu panjenengan sowan ingkang rayu mboten manggih alangan satunggal menapa-menapa semenggah Yai Mas Ratu Ngamarta Prabu Dremokesuma. Senaos ingkang rayu ngregem wusananing Adil Praja Ngamarta mboten wonten alangan satunggal menapa-menapa Koko Prabu. Syukur mangayu bagya dene menapa Yai Samyaji jemeneng wonten negari Ngamasta. Mboten wonten kala sambi menapa-menapa. Nggih Koko Prabu. Wusana rawuh paduka kula aturi nyekecake sauntawis. Rumaos ingkang raka mboten kirang-kirang sekeca Yai Samyaji. Menika mboten lepat Kakang Mas Ratu Madura Prabu Baladewa. Rawuh paduka kaparenga ingkang rayu ngaturake pasenggan panakrami Kakang Mas. Yai Mas Ratu Ngamarta Prabu Dremokesuma. Panjeng ngaturake salam taklim kula tampi asta. Kekalih kula cencang wonten pucaking Kemo. Semonten wonten dada dados asrepe manah puluh ingkang raka. Wonten malih kang kula aturake salam taklim kemawon mugi pojok padane Yai Mas Ratu Ngamarta Prabu Dremokesuma. Kakang Mas Ratu Madura nggih. Wusana panjenengan ngaturake salam taklim nggih kula tampi Kakang Mas. Rawuh paduka kemawon kula aturi nyekecake sauntawis. Rumaos ingkang raka Ratu Madura mboten kirang-kirang sekeca. Nggih. Iki ora luput kadangipun Kakang Adiwal Kudara. Bagya tekamaya padha waras puja pangestu tampanana ya di Unta Kakaku mbarep iya adi. Ora luput liramu paringi pambagya marang wong kaya aku tak tampa tangan loro acencang ana ing carete ngasem luntur nang dada dadi teja nurbuat unta mbarep Kakaku. Iya sena sowan ming prayogakna sauntara. Unta Kakaku mbarep rumangsa kurang-kurang sekeca. Iki ora luput sawane kadangipun Kakang Adi Permadini Pandhawa Janaka. Adi sowan maja para rewangi meneng kebat para matura Adi. Koko Prabu sampun boten lepat dawuh panjenengan ingkang rayu pamadini Pandhawa Janaka. Kula ngaturake sungkem pangabekti mugi punjuk padha panjenengan Koko Prabu. Adi Permati nggih.
Sliram ngaturake sungkem pangabekti tak tampa puja pangestuku tampanana yodi. Bila wala kula tampi asta kekalih kula cencang wonten pucake rekemo. Kula pundi wonten mustaka luntur wonten dodon dados teguh kaliyan nang kula Koko Prabu. Iya adi ora luput. Iki rena tetekan sesuping Drata Pandhawa paringi pandika. Inggih. Menika mboten lepat Kakang Mas Ratu Ndhuwarawati. Rawuh paduka kula ngaturake sungkem pangabekti mugi punjuk padha panjenengan Koko Prabu. Adi Permadi, Koko Prabu nggih. Sliram ngaturake sungkem pangabekti mampun Kakang tak tampa puja pangestunipun Kakang ya tampanana yodi. Bila wal kula tampi asta kekalih kula cencang wonten pucake rekemo. Kula pundi wonten mustaka lutur wonten dados teja nurbuat. Wusana rawuh paduka menapa kati kabar suken Koko Prabu. Oleh pangestumu tekanipun Kakang ora lalang sawiji apa. Wangsul Adi Permadi lan kadangku tetiko. Niwara Sembadra Sri Kandi lajeng larasati. Senajan kadang panjangan titik mboten wonten alangan satunggal menapa-menapa Koko Prabu. Syukur mangayu bagya dene apa. Lan kadangku tetiko ora ana alangan sakwiji apa-apa. Nggih Koko Prabu. Oh, Koko Prabu senasika nakula semanten ugi ngaturake sungkem pangabekti Koko Prabu. Adina kula sliam ngaturake sungkem pangabekti tak tampa puja pangestuku tampanana yodi. Koko Prabu. Kula tampi asta kekalih kula cencang wonten pucake rekemo. Lunturi wonten dodon dados laki teja nurbuat Koko Prabu. Iya adina kula sowanmu prayugakna sauntara. Nggih Koko Prabu. Oh, Koko Prabu senasi ingkang rayi sadewa semanten ugi. Kula ngaturake sungkem pangabekti mugi punjuk padha panjenengan Koko Prabu. Adi sadewa sliram ngaturake sungkem pangabekti tak tampa. Puja pangestuku ya tampani yodi. Koko Prabu, kula tampi asta kekalih kula cencang wonten pucake rekemo. Kula pundi wonten mustaka luntur wonten jodon dados asrepe manah kula. Iya di sowanmu prayugakna sauntara yodi. Nggih Koko Prabu. Kakang Mas Ratu Ndhuwarawati, Yai Samyaji kasinggihan dawuh panjenengan Yai Samyaji. Rawuh paduka sampun dipun rencaningi nengembaning sela ingkang langkung neng. Ning saembot tirta ingkang langkung wening. Barang ingkang wonten kapermbana ingkang dereng wonten kawerang terangake. Pantes menawi panjenengan nelungsum bab karyan ingkang tasih dereng anyekapi Koko Prabu. Yai Samyaji. Pratane ingkang Raka Ratu Ndhuwarawati nengembaning sela ingkang langkung neng ning saembot tirta ingkang langkung wening. Wonten kang kula gagas demeneng kang kula raos namung jumeneng panjenengan wonten negari Ngastina, Ngamarta. Kawula triti panjenengan sampun petung sabta mboten kersa menggah bali watangan bawa rasa mbawur paningal ageng receh wonten dalem pasewan kang agung. Gagas menapa lan ngrasa menapa to Yai Samyaji? Menapa panjenengan gagas kawontenan negari Ngamarta? Ajrih kalebatan telik maling Endrajala Desaka ingkang ngangge seti. Agenge wonten sinatra ingkang wantun goceng kastenjeng karaki pinarap panjenengan. Rumas ingkang Raka Ratu Ndhuwarawati sampun tumput-tumput bilih tasik kesampingan gesang ingkang Raka. Menapa Yai Samyaji ngresaki sekaran intening dalem kedaton. Satru buron wana singa galak banteng kang langkung mogal. Katempuh kabandhemake putung sinampirake benjang menapa. Ingkang Raka Ratu Ndhuwarawati ngembung sabda panjenengan Yai Samyaji. Koko Prabu, Yai Samyaji nggih.
Rikala katonjokake atur panjenengan kang kados ngaten boten wonten kang kula gagas demen ingkang kula raos namung rawuh paduka wonten negari Ngamarta. Lho. Panjenengan gagas ingkang rayu. Nggih. Sampun boten lepat dawuh panjenengan Yai Samyaji. Bilih ingkang Raka Ratu Duwari tebih saking negari Durawati ngantos wonten negari Ngamarta boten bujalaken dalem layang slempit tansah raya-raya. Menika boten wonten kang kula gagas dumeng ingkang raos namung jumeneng madheking senopati kala wau. Kok panjenengan gagas kawonten madheke senopati kala wau lados pundi? Menika ngaten. Ning anane pilihan senopati menika ingkang dipun pilih menika kok Gatotkaca menapa mboten klintu Yai Samyaji? Klintu ingkang dos pundi Koko Prabu sebab menika kan pilihane Darabarata. Pilihane Kadang Drata Pandhawa kawula negari Ngamarta. Nggih, leres Yai Samyaji. Ning sebab dinten menika kedah mangertos bilih Gatotkaca menika dados senopati ning Pandhawa. Benjang ngayahi perang Bratayuda Jaya pinangun. Mbeta kemenanganing Pandhawa. Panjenengan kedah mangertos bilih negari Ngastina ingkang dados senopati kala wau sinten? Menika namung Yai Adipati Swangkarna. Lah mungkin pun jelas menika. Lawusana Koko Prabu dos pundi. Jelase ngaten. Benjang perang Bratayuda nek ngantos Gatotkaca menika dadi senopati. Sebab Gatotkaca menika kanggonan pusri menika kanggonan rangkane pusaka Trikunta Baswara. Senajan Gatotkaca dipun tamaki pusaka saklumai bumi sakurpe langit boten saged waneng ketapaan pusaka Wijaya Danu pusaka Kunta Trikunta Baswara mesti tlebur tanpa dadi. Sebab menika rangkane kok manjing wonten pusri Gatotkaca. Lawusana Koko Prabu. Lawusana dinten mangkin nek badhe kula batalake kemawon. Koko Prabu kula tansah mangestake dawuh panjenengan sebab ingkang ngrayu menika nyuwun saining Koko Prabu. Nggih Yai Samyaji. Kadangipun Kakang Adiwal Putra. Glidang Kakang kula gawe apa? Kaya apa dina iki? Gatotkaca dina iki tak batalake dadi senopati. Sliramu aja gampang gumampang. Batalake kaya Gatotkaca dadi senopati. Mongko kang dipilih Dara Pandhawa kawula negari Ngamarta. Iki ora luput kajaba Gatotkaca kang dadi senopati. Lah semono saiki arep batalake apa pantes disawang kawula negara Ngamarta. Mongko iki disekseni marang sesepuh-sesepuh kowe Pandhawa padha tapa asta. Sliramu kudu mangerti Palkudara. Pun Kakang orang ngeman kok ngeman senopati iki uga. Aku kang taman besok menom meletusi perang Bratayuda. Saka pinemu. Saka penipun Kakang dina Gatotkaca kang tak lereni dadi senopati. Wis lek kaya mangkono aku weruh apike gak weruh eleke. Saka Bengkawuk gelem kok lereni karepe gak gelem para lereni ya karepe. Yo aja kuwatir tak tanggunge ati. Yai Mas Ratu Ngamarta Prabu Darmakesuma.
Kakang Mas Ratu Madura wonten menapa? Amit ingkang raka badhe tanglet masalahne madheke Senopati. Koko Prabu kula sumanggake kowe. Yai Mas Ratu Ndrawati. Koko Prabu wonten menapa? Ora kang dirumangka iki mang madheke Senopati iki mang. Nggih Koko Prabu. Lawusana dina iki Gatotkaca kang dipilih Pradara Bathara. Besok menom ngayahi perang Bratayuda. Lawusana saiki karepmu kaya apa? Dinten mangke Gatotkaca badhe kula batalaken. Dina iki Gatotkaca pariwala lereni. Nggih Koko Prabu. Lah semono kang dadi sena iki pati iki sapa? Menika mboten lepat putra kula Prabu Bima Narakasura. Aku dak setuju nek Bima kok dadekno senopati. Nah sebab iki Koko Prabu. Sebab nek Bima Narakasura iku apa buktine ana negara Ngamarta? Mongko iki dianake pilihan. Kang menang ojo bungah, kang kalah ojo susah. Mulane dianakno pilihan iki dipilih marang kawula negara Ngamarta. Dipilih marang sesubedara Pandhawa. Iki Gatotkaca kang dadi senopati. Sesepuh-sesepuh Pandhawa kabeh. Kaya paman Prabu Salya iku nyekseni nek Gatotkaca dadi senopati. Kanjeng Eyang Prabu Masmadewa iku ya nyekseni nek Gatotkaca dadi senopati. Kabeh sesepuh Pandhawa iki nyekseni Tapak Asta. Iki nek barai Tapak Asta ning Gatotkaca nek dadi senopati. Lho saiki kok batale kok dak ngono iku Sliam katengge awu-awuning Pandhawa. Besok perang Bratayuda iki Gatotkaca kang dadi senopati. Semono sakniki Bima kang maju nang prayogan dadi senopati. Koko Prabu. Kula mboten belani kok putra kula Prabu Bima Narakasura. Kang tak kula belani menika Dara Pandhawa, sesepuh Pandhawa. Benjang menawi perang Bratayuda. Menawi Bima kang dados senopati. Bima senajan dipateni sedinten ping 7 menika Bima tasih Ulya Jati ning nek Gatotkaca ketamaan pusaka Trikunta Baswara mesti lebur tanpa dadi. Senajan mati sedina ping 7 gak berduli aku. Nek Bima kok dadekno senopati aku gak setuju. Sebab sliramu kudu nggawa bukti-bukti. Bukti Bima iku apa? Mek omong tok iku gedhe. Nek Gatotkaca wis akeh no buktine. Lah katakan kados pundi? Lho. Negara Ngamarta kerebutan kekes tunggal ana sing diwengku Prabu Slimangkara biyen sapa kang nanglokake? Pandhawa dak cukup Janaka dak cukup Dingka ora kaya Gatotkaca no. Kraton Peperan persasat saiki gejak-jakane Pandhawa sapa kang nanglokake kejaba Gatotkaca? Iku bukti siji no. Taute Yai Mas Prabu Darmakesuma sapa kang nglamarake nanglokake wujude Patih Kuntamana. Tak liya Gatotkaca. Nek buktine Gatotkaca iku akeh no. Aja cacak kok kawula negara Ngamarta gak milih Pandhawa. Dewa iku milih Gatotkaca no. Sebab buktine Gatotkaca akeh. Lah bukti napa kemawon kok Pak? Lho. Kayangan Suralaya kunggahan Prabu Slimangkara Patih Kalapacuna. Iku sapa? Kang iso ngilangi keliliping kayangan kang bisa gawe patine Prabu Kalapacuna. Tak liya cabang bayine Gatotkaca. Lho iku cabang bayi le saiki maneh gak kakuwe wong perang. Mula dene iki nek Gatotkaca kok batal aku gak setuju. Koko Prabu.
panjenengan kerda mangertos dinten mangke Prabu Bima Narakasura menawi boten dipun dadosake senopati sampun ngedekake umbul-umbul gendera pariyanan wonten kikisih keraton Ngamarta menawi boten dipun dadosake senopati Ngaloga badhe dipun